Rusianto, injih, pun siap Mas. Injih. Injih kok disiapke lahir batin nggih Mas nggih. Ora lara kok ijane. Ora lara. Misik lara wong supit. Lara kok mabut. Kandhane kok. Supit karo wong bayan kok lara wong supit kok. Weh, kok iso ngomong ngono? Lah ngrasake bayen. Lah kowe ya ora bayen no. Wong muni lara kok tuman iki ora. Ora wong supit ki lara tenan ambok jarene ku kaya cokot semut kaya. Nyatane ya semut sak tombole tadi ya. Iso nganti bintul tenan kapok tenan. Aku wis kapok kok supit ki. Tak kapok tenan entek. Malah entek warisanku malah. Supit pisane rataku beneran kok no. Rumah saku supitmu ping 5 to pisan? Supit ping 5 to? Pisan. Pisan kapan? Wah, angele ra omong goleke judul angele ra. Mlayu terus. Ya ora apa-apa karang kahanan. Iki mumpung adicara urung diwiwiti to nok, wae dikucikan saos pamipur kegendingan sik. Sing slidru-slidru pokoke persene jenenge Bapak Martono. Ya, garapane klasik pokoke ora nganggo campur sari garapane. Nganggo gamelan. Pokoke siap. Oh iki babate ditanggap yon-yon sedina wae betah kok. Betah. Tenan anggere karo Mbah Dukuh Agung iki. Tenan. Cinggene 10. Nah, uyon-uyon biasanya kula mboten 6, Pak. Biasane. Nene iki sing sekawan nembe mantun dadi. Iya mesti nguten kok ya. Lah iya. Iya diterus. Namorino. Ya. Asma jane mami Rapati ayu mangke yo itu